kuwi gek ming gaweanmu dhewe. Kandhani kok nek ora ngandel mbukak ning Google wis to. Dadi oh iya ya. Kaya Petruk mau apik nerangke ngono kae. Ngapa kok dijenengi Gedawang iso nerangke ming Petruk kok? Aku ya iso ngartekke Gedawang. Ora coba nek kowe iso ngartekke artine Gedawang. Heeh, hurufe G. Heeh, hurufe G, E, D, A. Mau geceke limbukan wis tembang karo tatin ki. Weh, sing iso meng kono apa? Gedawang G. Kuwi gumregah. Oh iya. Terus E, estu. Terus D, dadya. Terus A, ambangun. Amrih, N, nuli. G, gemah ripah, lo jinawi, kerto, toto, turarjo. D, sawang Gedawang, sukses selalu, rejo. Alhamdulillah. Wah iso ngepasi jam 2 Kang Gareng. Heeh, Truk. Gara-gara. Gara-gara Kang gara-gara. Sowan nang ndi, Truk? Sowan ning Gedawang, Banyumanik, Semarang. Wah, jan matur sembah nuwun ya, Truk ya. Dene awak dhewe sak kanca kalenggan iki pinitaya utawa dipercaya nampa dawuh anane duwe gawe apitan utawa sedekah bumi utawa majemuk utawa rasulan. Sowan ning Gedawang terus heeh. Ning kowe sowan ning Gedawang kudune ya ngerti piye? Ngerti ngapa kok dijenengi Desa Gedawang? Ora piye? Ayo mesine kaya aku sing nampa dawuh ki ya sak bisa-bisa aku terus sinau. Ngopo kok kene iki dijenengi Desa Gedawang? Ora, nek pancen kowe iso sejarahe kepiye? Ayo sak kamat-kamat ngopo kok dijenengi Desa Gedawang? Ayo piye? Mula bukane ngene, manut crita janjane kene iki mbiyen wujud alas jati. Mula banjur disebut alas Njaten. Lah, ngopo kok banjur dijenengi dadi Desa Gedawang? Ayo critane mbiyen piye? Critane mbiyen ana piyayi putri asmane Nisarinem. Nisarinem lho dudu Sarintem. Jenenge Nisarinem utawa kondange Giyantipura. Piyambake kuwi keturunan Adipati. Ngono. Heeh. Lah nalika samana Nyai Giyantipura kuwi diutus utawa nampa perintah utawa kedhawuhan utawa gedhawuhan saka panjenengane Ki Ageng Pandhanaran supaya ngesuwi utawa mimpin wilayah kene. Lah rahne nampa dawuh utawa gedhawuhan dening warga desa kene iki banjur dijenengi Desa Gedhawuhan. Oh, dijenengi Desa Gedhawuhan. Ning kok terus ayo ning ben terus gampang le nyebut, gampang le ngucapke, njur disempurnake dadi jeneng Gedhawang. Oh, ngono ya. Ning Gedhawang kene iki mbiyen ya budayane isih oleh pengaruh saka kerajaan Demak sing digawa dening Empu Supa. Mula najan logate beda ning ana sing nyebut nek nuansane isih kaya Demak. Empu Supa ki sumare ing makam Kelurahan Gedhawang. Lan biyen kene uga ana tokoh syiar agama ya kuwi Kyai Kramat sing sumare ing makam Kyai Kramat. Wah, jane ana meneh tokoh sing sumare ing makam alit ya kuwi Pangeran Suryanegara. Ana meneh tapak tilas mapane ning cedhak Perum Villa Krista ya kuwi Mbah Watu Guling. Kuwi sejarahe Desa Gedhawang. Sik, aku tak takon. Takon piye? Lah saiki Gedhawang ki mlebu ngendi? Sing tok maksud mlebu wewengkon ngendi? Mlebu wewengkon Banyumanik utawa nek nggone dhewe jenenge Kapanewon, nek neng kene jenenge Kecamatan Banyumanik. Banyumanik. Heeh. Ngapa kok disebut Banyumanik? Lah iki gentenan kowe gong mbok menawa kowe iso nerangke. Mbok menawa Bagong iso nerangke ngapa kok disebut Banyumanik iki kepiye? Ngene. Banyumanik. Ha iya, heeh. Kuwi saka tembung banyu karo manik. Ayo genah saka tembung banyu karo manik. Critane mbiyen kuwi, heeh.
kawiwitan saka perjalanan utawa tindake Ki Ageng Pandhanaran tumuju ing Tembayat lah nalika kuwi Ki Ageng nggone tindak bareng karo garwane kuwi ngliwati sawijining desa sing endah dipeni asri dinulu nek cara saiki ya cantik pemandangannya ngono kae terus lah sak tengahing lumampah ning tengah dalan garwane Ki Ageng saka kadon ki prisa kok ana godhong talas sing mencorong nganti gawe gumun. Mula sawetara terus mandeg karo mresani godhong talas mau banjur matur karo Ki Ageng. Ki Ageng nika kok wonten manik-manik ingkang kathah wonten ing sak dhuwuring banyu. Nuli Ki Ageng ngendika, "Jajeng, kae iki sejatine mung banyu. Banyu saka tetesing embun. Kang banjur kena soroting surya ing wanci enjing lah. Mula reh manik-manik kae dumadi saka banyu, yen ngono nek ana rejaning jaman wewengkon iki tak jenengi Banyu Manik. Nganti tekan saiki dadi kecamatan Banyu Manik. Weh, kuwi gek-gek ming gaweanmu dhewe. Kandhani kok nek ora ngandel mbukak ning Google wis to. Aku iki arep suwane kene iki ya sinau dhisik dadi oh iya ya. Kaya Petruk mau apik nerangke ngono kae. Ngapa kok dijenengi Gedawang? Oh, sing iso nerangke ming Petruk kok. Aku ya iso ngartekke Gedawang. Ora coba nek wis iso ngartekke artine Gedawang. Gedawang. G. Hurufe G. Hurufe G E D A W A N G. Mau gajeke limbukan wis tembang karo tatin ki. Weh, sing iso meng kono apa? Aku ya iso ngartekke. Gedawang G kuwi gumrega. Oh iya. Terus E estu. Terus D dadya. Terus A ambangun. W warga. Amrih. N nuli. G gemah ripah lojinawi kerta tata turharja desa Gedawang sukses selalu rejo. Wah, jan bocah kok jan. Wah, jan ora ngira ya terus ya. Jan. Leh mung sinau iki lho. Ayo aku nek do nganggur iki ora kaya kowe nganggur mung mancing. Nah aku nek ana wektu jela ya maca-maca ngopo kok dijenengi Gedawang. Dadi nang kene aku matur ki ya ana narasumbere ngono. Nang Google ya ana ning basa Indonesia lah mengkari basake Jawa. Iya. Ngaturke gunging panuwun terus. Iki acarane ya mau wis tak aturke. Acarane ya kuwi merti desa utawa apitan. Mula ya wis bener yen warga Gedawang kene kejaba ngadani apitan utawa sedekah bumi utawa merti bumi ngiras pantes merti banyu. Lho, kok merti banyu ya merti bumi. Lah kuwi ngene, merga bumi karo banyu kuwi ora iso dipisahake. Bumi karo banyu ora iso dipisahake. Ha iya. Merga ngene. Banyu kuwi tirta, tirta kuwi ya warih. Banyu kuwi dadi panguripan tegese ing ngendi ana banyu ya ing kono mesti ana penguripan. Lah, gandeng banyu kuwi dadi penguripan wis sak lumrahe yen sing digoleki mesti banjur tirta pawitra. Lah, tirta pawitra ki apa? Pawitra kuwi bening tegese dadi banyu bening ngono, ora mung disawang saka weninging banyu, nanging sing baku dijupuk gunane kanggo nguripi sadengah titah, ora ngemungake sifat menungsa, najan kutu-kutu walangataka uripe uga ora iso dipisahke dening banyu. Mula banyu ki bisa disebut uga penguripan. Oh, ngono. Lah nek bumi utawa Kisma sing ngrebab, kudu nek karak Kiswan. Bumi utawa Kisma kuwi watake tansah murah asih marang sapa wae. Amarga bumi iku tansah ngatonake dedanane. Upamane tanem tuwuh, tetukulan sing minangka bugane sagung dumadi kuwi ora ana liya ya merga saka wulu wetuning bumi. Mongko bumi kuwi senajan saben dina persasat dipulasara dening janma ya didak-idak, ya dipaculi, ya diduduki. Mongko saben-saben sok diuyuhi barang ya terus. Ha iya. Ning arepa dipulasara bumi tetep ngatonake sing dadi kemurane. Buktine bumi sing wis menehi mas secutya pepelikan mawarna-warna
bumi ya menehi hasile kayata tetanduran ijo royo-royo sing banjur nuwuhake panen sing mati tikel-tikel. Heeh. Mula ya bener kabeh wajib disyukuri lah. Carane mensyukuri piye? Ya ora ketang wujud sedekah bumi kuwi pinangka kanggo rasa syukur marang Gusti dene wis maringi nikmat mupangat lumantar bumi. Mula ya wis bener yen to sedulur-sedulur Gedawang kene ngadani apitan sedekah bumi iki diwujudi nganggo gelar budaya ya kuwi ngarak ambeng karo tumpengan. Oh ngono ta iya. Mula ya tak aturke ngarep kudu iso ngerti karo hikmahe lan inti sarine dadi ora mung cukup seneng-seneng ngono. Oh ya. Wis Truk. Sore mau ya wis ra kurang-kurang le ngaturake saiki minangkani pamundutan sing durung iso diaturake. Heeh. Ning ya ngene lho, Gong, awake dhewe kuwi gelem ora gelem biyen kuwi nderekke almarhum Ki Sena Nugraha. Mongko Ki Sena Nugraha ki wis bola-bali ditimbali ana ing tlatah Gedawang sak kiwa tengen kene supaya caos panglipur. Mula aku sing pinangka dadi keluarga besar almarhum Ki Sena Nugraha lan pinangka dadi wakil keluarga besar warga Laras mbok menawa ana tuna lupute almarhum Ki Sena Nugraha jroning caos panglipur marang jengandika sedaya kula ingkang nyuwunaken pangapunten lan nyuwun pamujinipun donganipun panjenengan para pundhalan sanak kadang ingkang lenggah wonten ing Gedawang sakiwa tengenipun mbok bilih salebetipun Ki Sena menika caos panglipur wonten lepatipun nyuwun ngapunten ugi nyuwun donga mugi-mugi sowanipun Ki Sena Nugraha wonten ngayunanipun Gusti dipun tampi saya amal kesaenanipun lan dipun apunten dosa kalepatanipun satemah dadosna seda ingkang husnul khotimah. Allahumma ya matur sembah nuwun ya. Aku ki anggere muni ngomong ke almarhum mesti terus berbesmili terus ayo wis kae gek caos panglipur ya. Iki mau sore ana sing ngersake request sing murung bisa dipinangkani apa ya mau Mbak Tatin ya. Sing halus-halus mau ketoke ana sinom grandel barang ya. Ana kutut nanggung, ana sinom grandel iki ana susulan meneh iki ana sing kepareng request khusus Ibu Prastiwi nyuwun rujak jeruk tanpa bawa langsung dipun bukani bunang mawon. Ya, saka ngendi? Saking Yono Sendang Gege Banyumanik. Ya, matur sembah nuwun, Pak. Iki ya ditunggoni karo dulurku lanang sapa kakangku Mas Budi Ndablek. Heeh. Wis kondur apa durung terus iki mau ana aku noleh ana adikku lanang sapa Darsana. Oh, Darsana ki ya piyayi Gedawang kene. Biyen kancaku sakelas nalika kuliah nang Institut Seni Indonesia. Ya lulus nasibe padha. Padha piye? Mas Darsana semester 15, aku semester 18. Biyen ki ora ana batasan semester kok. Lah terus ana peraturan anyar nek nganti 15 semester kok ora gak dirampungke kena peraturan DO. Aku Rut Darsana ming kari skripsi DO klebu sing rebab kae dok ya duwe titel SSN ning ya DO. Lah ngopo? Mergo kesusu sak nubruk karo Ayu Purwalestari. Ngono, heeh. Ning ketoke kok biyen kok dudu Ayu. Biyen aku ki karo Darsana ki ya biyen ya sak kelas. Iki wingi tak telepon bola-bola diangkat-angkat tak ora diwaca karepku Mas Darsana mbok nyandang Jawa ketemu karo kanca-kanca ngayogya kangen-kangenan. Wong piyambake nabuh ki ya apik. Ya wis matur nuwun dirawuhi karo Mas Darsana. Ayo iki ngaturake iki spesial kanggo dulur-dulur Gedawang Mbak Ayu Purwalestari supaya ngaturake kutut nanggung. Slendro larase menyura. Slendro larase Slendro patete menyura. Ya. Dipun bawanana Mbak Ayu. Wayahe wis aku bar omong ki tak udun. Omong wae sikit mau. Lha wingi ning kene iki didhawuhi kon ngomong ya padake. Iya tak udun sikit. Iya Mbak Ayu. Kene lha piye Kak? Bareng aku noleh sing kepareng padha mrisani isih akeh, sing enom ya akeh, sing sepuh ya akeh. Wah, nyata kene iki pancen pandemen wayang sejati. Klasik oke, kreasi oke, luar biasa untuk Gedawang. Ya ngene iki sing tak karepe. Nggon aku kono ki, wah, sore anggere muli limbukan, wah, ora kaya kok parkire kebuak, penonton ora iso dibiyak. Bareng bar limbukan, sing delok kari 5, sing loro wae turu. Kuwi nek nggon aku, ha iya.
Ning nek kene elok tenan. Mula aku mau nampa dawuh, mangke pokoke sing baku lakone nggih kudu diperdi lho Pak. Oh nggih. Matur sembah sapa Pak Mursid mau paring dawuh karo aku. Mula ya sak bisa-bisa rata sing ngersake lagon ya dicaosi, sing ngersake klasik ya dicaosi, sing ngersake lakon ya dicaosi. Neno ya Mbak Ayu, sik telepon iki. Ten pundi Pak? Ten Gedawang. Waduh, gandri aku. Monggo pengalaman sing wis-wis aku ki sowan ning Gedawang wis bola-bali. Biyen nderekke almarhum Ki Timbul Hadi Praitno aku biyen gendar lakone Karna Tanding. Terus biyen Ki Sina Nugroho nang kene lakone nek ora kleru Salya Begal utawa Duryudana utawa Rubuhan. Wingi panjenengane paring dawuh sesuk lampanipun Bedahe Lokapala utawi Sastra Jendra Hayuningrat. Terus ana perubahan ngersake lakon iki. Ngersake lakon Banjaran Garukaca ning ora tekan patine. Oh ya, ya siko tekan wisuda utawa nek nyandak wektune ya tekan Wahyu Senopati. Oh ya. Nek ora tekan Wahyu Senopati ya mengko Wahyu sing nyinden utawa Wahyu sing ndang tinggal kene wae. Ayo Mbak Ayu. Lah bakul angkringan mau sida ngeteri wedang ronde ora ya? Sapa? Mas Gepeng. Oh, sida matur nuwun Mas Gepeng. Wah, kae jaman Swargi ki Sena mbiyen angger ngasta ya mesti nusul ke wedang ronde. Wingi wis janji sesuk nang Gebugan ki piyambake arep rawuh arep gawake wedang ronde. Cocok pokoke. Ya, ayo Mbak Ayu, saiki wektu tenan. Ning bawane pancen dikersake mergo arep diresapi, dirungokke suarane Mbak Ayu kaya ngapa. Aku sabar kok terus. Yuk. Ya erek ha piye? Wong untune pasangan, untune sak duwe kok nek jajan ngejak jajan sate, mongko ngejak kanca. Kancane sak porsi kok dheweke 3 piring ya. Sapa e? Aku. Iki ya matur nuwun. Mas Lopes sing daleme Semarang ya kepareng berkahi. Dasare kaya mdina melu awak dhewe kok ya. Iki Lopes, heeh. Omahe Semarang. Berarti bayarane Lopes iki lokal ya iki. Ya ora, tetep tak padha adate. Heeh. Ya Mbak Ayu. Ayo lokal. Iki arep dicengkok ngalor ngidul ngetan kulon. Wah, mendhuwur mengisor mengiwa menengen kok iso ya terus. Ayo sekarang yo kuwi pancen dadi fake ngono ajan nyenengke. Sing lanang mok arep muni gregel ngono kaya sing wedok. Sing lanang malah ora iso gregel kowe. Groyok malahan. Kula nyuwun sugeng lenggahipun Pak Mukmin kalian Pak Rosid kalian Pak Win piyai telu. Pak Mukti, Pak Win kalian Pak Mursid. Sugeng nenona deng plek-plek cur dulu tang den. Wah, yuk. Gres muni nenona deng plek cur ngono kuwi ya. Suarane kendang ngono kuwi pancenan. Ran niki mau bawane iki wis Mbak Ayu, heeh. Ben rata karepmu, aku tak njajal sing padha-padha lemune. Sapa? Anakku wedok, sapa Mbak Riza. Kuwi ya isih turun dalang. Kok turun dalang mergo kuwi putune Mbah Cermo Daipan. Cermo Daipan kuwi peputra. Sapa wae kaya Bu Marni, Bu Marmi, terus Bu Mur, terus ibune Mas Gondo Suwarno, terus ibune Mas Gondo Subroto, terus ibune Wiwit penyanyine sing kondang kae kuwi ya tunggale ibune kuwi. Terus tunggale Natalia sing lenggah ana ing Jakarta kuwi ya tunggale ibune kuwi. Oh lah kuwi putrane Mbak Mur. Wah, mulane terus tak ayo nak melu nyambut gawe pun bapak. Pernah ponakanku, heeh. Yo nak yo Mbak Riza diombeni kaya ngapa? Heeh. Swara dominan pokoke gender. Siter rada lirih. Gambang rada lirih. Perlune sing krungu ming kendang karo gender. Nah, ning kabeh tetep melu. Ayo, alon-alon. Mari kita tampilkan Boyem Family. Sik nembang Bu Pras mawon. Ora, pokoke karo gender pokoke. Ketokno keterampilanmu, pokoke sak omah diketoke keterampilane. Niki nggon nyinden tetep nganggo mic sinden perlune iso peka sing goceki ben iki. Oh, kae ana sing arep kepareng nyawer kae, ayo. Menyura kena, songo kena. Selembar dhisik.
Mumpung dipresani Piai semene akeh iki ben di close up karo juru kamera kuwi. Iku lho mikir iki ayo Mbak Wahyu lenggah kono. Lho mikir angel lho ngono. Lah piye? Kene, heeh. Kene iki nyinden. Wah, terus disawar matur nuwun. Wah, sop Mas Gepeng. Wah, matur nuwun Mas Gepeng. Wah. Sing kene iki mikir le nembang mengko nak uler kambang kuwi sindenan kuwi ora ngira mergo kaya bawa. Terus nggon astane kuwi isih mikir cengkok le gendar, isih mikir le mengkak kepiye. Kok ya iso kaya ngono. Yes, kuwi kanugrahane tumrap keluarga besar nggone Mbak Wahyu ya. Matur nuwun. Dimenyurake Dik, sing asta gendar, heeh, minangkane pamundutan iki ana sing ngersake rujak jeruk sing dikersake Bu Prastiwi ning ora kepareng dibawani langsung buka saka bonang tampani balungan terus langsung rujak jeruk. Maka ning nong nong nang nong ayo Mas Solikin. Joget terus. Semarang Indah mula awak dhewe sawanang dewa iki kudu iso njumbuhake karo swasana iki nang ndi to? Oh iki nang Semarang. Ha ngaturake lelagon Semarang Indah utawa Simpang 5 kaya sore mau. Ya. Terus karemu anane merti desa iki utawa apitan iki sing disuwun, heeh. Desa Gedawang kene tetep dadi desa sing tansah modern. Mula diaturake lelagon modernisasi desa. Monggo kanca-kanca. Truk ya wis gareng ya wis, heeh. Lakone lho Truk eling karo dawuhe Pak Mursis, heeh. Mergo iki kok lakone ya kudu dipenke, luwih-luwih iki ngersake lakon sing kaya ngene mengko ndakne bubare kepadangan. Padha karo nek ning Jogja, awak dhewe nang kene ya bubar iki pokoke aja nglangkungi adzan subuh. Ngurmati para-para kang bakal padha nindakake wajib ya. Slendro Dik. Ya. Yo, kae Ndara Garukaca kok nemoni karo kakene Semarang apa ya? Arep ngenehi tanggalan po ya. Aneh wae kowe iki. Kok menawa Ndara Garukaca areng ning Mancur barang? Ya semulane awak dhewe ayo nyerak kae sing dikersake Ndara Garukaca kepiye mbok menawa arep nyuwun pituture kakekne Semar ayo awak dhewe nyaket tititundha gagating ngarang kapat mongko kalimot candala mongko kalimot candala oh no oh
Ado palwono ting ranu Tresing karsanira dening kanyut manise lingira Gusti Blegegeg ugeg sadulita mel-mel den Ndara Gatotkaca niki semune para kadang utawa para pundhendika sampun sami gumolong ing Rembag lan para kawula ugi sampun sami nunggal swara matah ndika dados songsong makutaning praja Pringgondani mila ndika sampun ngantos mangrutingal ampun mandheg mangu sing wening rasane sing jejeg imane sampun ngantos kecalan kiblating kautaman lan lajering bebener Ndara Gatotkaca Kyai Nayantaka kula kutunging kawruh cingkranging ilmu yekti bakal anjurung marang kerusakan lan kacintrakaning praja Pringgondani yen to Gatotkaca tan bangkit mangreh negara nata para kawula kang mengkono Kyai paringa pitutur supaya Gatotkaca bisa netepi marang dharma Kyai nggih nuwun sewu nggih Den sakmenika mangtata rasamu mangtata jiwamu awit dadi ratu niku sanes mujudake bebungah sepisan malih nggih dados ratu niku sanes mujudake bebungah nanging niku amanah tegese dadi ratu niku kudu tanggung jawab sakmutuhe tumraping negara lan para kawula mula yen dika wis saguh aja golek sugih yen wis sagah aja golek turah yen wis gelem aja banjur golek pengalem Den dika niku isih jembar kalangane isih padang rembulane mang tindake sak becik-becike merga dika niku diarep-arep makarya supaya ladi kanggo nusa bangsa lan negari Pringgondani lah sakmangke sampun narbuka lembaran enggal negara kedah saged mujudaken idam-idamaning bangsa adil makmur kerta raharja warata tias bagya mulya inggih awit saking kawicaksanan jengandika Ndara Gatotkaca sang calon ratu adil caritane satriya linuwih amardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayuning kayun pinesuta pabrata jejering panggayuh-gayuh wahyuning kamulyan Kyai biar padang trawangan persasat lumampahing wanci panglong kepapak obor sosro dupi aku midhanget kabeh kang dadi pengendikane Kyai Semar ingkang mengkono dak suwun amung puja sesanti lan puja mantra pangestune para sepuh lan Kyai Semar muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku akal lan budi dadi cagakku kapitayan dadi gondelanku sabar dadi pusakaku dharma kautaman dadi jejibanku lan jujur suci kuwi kabeh pangestuku Kyai Badrana nggih mang percaya mawon Den mang percaya mawon sinartan manteping rasa tumening tumindak sarta linambaran ati suci payung budi rahayu sapa kang darbe sedya hayu mesti bakal kasembadan badhe manggih rahayu Den
Raden